lakuning angin gugur anggraning arga kurnita kagiri-giri Borek bumi prakempita lole kentos walu gembol monyor-monyor duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana tak kira nek dudu kowe Bratasena tak kok dadi kowe bareng sowan ana ing pertapan Sukalima mongko kowe tak dawuhi goleki kayu gong susu ing angin lah kok malah potonganmu dadi kaya ngono iki piye Brakudara? Wah, ketemu karo Bathara Bayu. Loh, ketemu karo Bathara Bayu? Yo, karo kakek Indra. Tumule piye kabare kayu gong susu ing angin? Apan sing mbok kandhake mau ora ana. Loh, ora ana piye? Ora ana nanging aku entuk tegese kayu gong susu ing angin. Tegese piye Werkudara? Kayu kuwi kajeng. Kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu ing angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong kang duwe gegayuhan kudu sinartan aringing napas sarta gedhening tekad. Ah, ya kuwi sing tak arepake kayu gong susu ing angin ya kaya ngono kuwi. Wong duwe tekad ngono pancen kudu sinartan aringing napas tegese sabar, aja nganti kesusu. Nanging gegayuhan mau tekakno tekad mergo tekad kuwi pok ing karep. Yo, Durna bapakku piye? Gandeng aku wis entuk kayu gong susu ing angin nadyan mung werdine. Aku njaluk kawruh kasampurnan. Kosek aja kesusu ya Werkudara. Mergo jroning kowe golek kayu gong susu ing angin iki mau aku manjing ning sanggar pasemeden utawa sanggar pelangkatan. Aku entuk sasmitaning dewa. Yen to dewa paring dawuh karo Begawan Durna, Werkudara Bratasena entuk kawruh kasampurnan, kawruh sangkan paraning dumadi, kawruh panunggal. Yen to iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra Maning Suci. Tirta Pawitra Maning Suci. Papane menyang endi? Papane ana ing telenging samudra. Samudra ngendi kagiharan ana? Aku sagut njegur telenging samudra. Loh, kowe ora ngeman karo nyawamu. Wong golek ngelmu aja ngeman karo nyawa. Luwih becik ora entuk ngelmu. Ning tekaning pati mbangane dadi wong urip bodho lunga-lunga kaya kebo. Yen pancen kaya ngono gage, manut karo lenging ciptamu. Yen lenging ciptamu nyemplung telenging samudra sisih kidul ya kidul. Yen lor ya lor, yen wetan ya wetan, yen kulon ya kulon. Manut karo lenging ciptamu. Jaluk pamit Durna bapakku. Mangancur lakuning angin gugur anggraning arga kura kurnita kagiri-giri Werkudara Marata coba saiki etungen nganggo nalar ingkang ganep. Bobote guru karo ibu kuwi miturut Syadi bobot endi? Gumantung nggone ngarani. Kok gumantung nggone ngarani? Ibu Babu Kunti tak anggap bobot uripe tumraping Werkudara. Merga tanpa ana ibu aku ora bakal inairake ana ing jagat. Sakwise ibu guru kok gedhe dayane tumrap Bratasena merga ingkang paring ilmu marang uripku. Guru Durna ya bapakku. Merga saka ngelmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ngelmu bakal mobat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat-abitake angin. Ngalor melu ngalor ngidul, ambruk ngidul ngetan, bakal ambruk ngetan. Wah, aja perkara boboting guru karo ibu. Nanging iki perkara kasatriyaning Werkudara. Kasatriyanmu sing piye?
Aku wis saguh ngantepi dawuh perintahe Durna bapakku. Yen nganti ora tak lakoni kaya ngapa kang padha ngelukke karo Werkudara, kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ngelmu, golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segara. Nanging tumrap aku gedhe kapercayaanku kelawan Bapa Durna, wong sing gedhe kapercayane bakal ketemu apa ingkang dijangka. Werkudara, wong ngangsu kawruh kok dadak nyemplung telenging samudra ki tumrap aku kleru. Tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku durung kleru lan ora kleru. Yayi, yen ngono Siadi wis ora nganggep lawan pun Kakang. Kowe tak anggep pepundhenku tuwa, sedulurku tuwa. Mesine Siadi manut lawan apa kang dadi dawuhing pun Kakang? Aku bakal manut dawuhing Kresna kakangku, yen sak gedhagan iki sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna kakangku. Aku kudu nyemplung segara menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kantun Kakang Mas, kula nderek aja. Durung titiwanji kowe nyemplung telenging samudra. Janaka, aku janji karo kowe yen sing tak jangka iki kelakon. Wah, mangsa kala besok kowe bakal nampa saka aku, Janaka. Prabu kados pundi lelampan menika wis digondelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut kelawan pangringipun Kakang. Koko Prabu, nanging kula badhe kecalan kadang werda. Saiki ngene. Ora usah dadak Siadi nangisi malengkananing kadangmu Jodipati. Nanging tumrapun Kakang, perkara iki didumuk sarta digoleki tuk sumbere. Tuk sumberipun kados pundi? Sapa to sing dawuh Werkudara nyemplung telenging segara? Ora iku jaba mung bapa gurumu Begawan Durna. Mongko kowe ya melu-melu suwita karo Pendhita Durna. Saiki coba pitungen. Apa Pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung telenging samudra Andrapati kaya mengko mau? Apa isih pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe, Janaka. Koko Prabu, lelampan menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati. Koko Agung iki sapa-sapa kok disembranani? Enten apa to? Werkudara golek banyu suci. Wo, teng klenteng dungkul matos lho. Banyu suci Perwitasari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syaraté kudu nyemplung telenging samudra. Wedan apa? Golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Golek ngelmu ning pasinaon. SD. SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawuhing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak apa to? Ambuh. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho, anu, apa jenenge? Barakuda. Barakuda. Oh. Biasane hiu, Gong. Ma kok ya liyane. Ya hiu. Oh, iwak kok iyak. Wah, hiu, ayo. Cetul. Cetul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki ngomong karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana iki. Kosike. Wow, kesusu-susu. Serar ngeterke iye.
iya Gong. Susu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Engko masuk angin bingung, yaene gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Wah. Mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, ceceke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu kok. Antara kudura ngau baju renang iki ukurane pira ragas aku? Wong tuwa ora, tuwa-tuwas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku gak. Piye kok omong dhewe iki? Wong tuwa kok tinggal lunga sapenake dhewe ta. Wis manjing tepining samudra. Alun gulung gegulungan. Hanggempur watu karang temah jemalegur suarane dadya giris kang samya wuninga. Parandene sang pengawak waja datan mundur saking geguntur datang mendho saking pangrerepa. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna kinanangulari kang tirta pawitra mahning suci. Sigra manjing telenging samudra Sang Werkudara anjer pati madyaning samudra. Waduh! Truk! Werkudara sida jeger, Truk. Waduh lah mongko kowe arek kule ngoyak ora ketututan. Walah, wis jan dadi Pandhawa mengkari papat. Ndara Werkudara jegur segara mesti ora bakal iso urip. Aku usulna dadi Werkudara, Truk. Kowe iki maune iki panik. Ning nek wis bar panik terus cangkemmu iki sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Ndara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sapa? Kowe apa aku sing nututi Ndara Werkudara? Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet wae ya hurung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulih ya ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku ora kepengen. Iya engko gampang ora. Njur sapenake dhewe. Piye, Truk? Matur Ndara Kresna. Ya, matur ayo. Mambang ana naga sakilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi Sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat-abitaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niyup sang naga anyaut Sang Werkudara. Pinulet-pulet dening naga Kyai Nabat Ngawa ya Kyai Panulah.
Wiwit saking pasundulan temeka jempol suku. Nalika semanten Sang Werkudara kaya wis ngraos pejah. Datan ngraosaken gesang nalika semanten kinarya nyengkakaken pejahing Sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejonggo. Ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejonggo. Saka rosaning pambenggang suwek cangkeme naga. Wah! Wah! Kumbak kumbul nalika semanten den beto alun Sang Werkudara saya nengah Sang Werkudara nggih den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temangsang wonten ing pulo alit Sang Werkudara. Iki apa ngimpi mapan ana ing pulo tengah samudra kang asrine kaya ngene panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene kowe kuwi sapa anake sapa Werkudara bagya sak prapta kita ana ing ngarsa ulun Kumo lancang Jumantaka dene kowe mung derajate bocah wani nyebut aku Kulub. Kowe sapa? Wis ngerti lawan aku. Ulun iki Jawata dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake. Kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita. Yen pancen kowe kuwi dewa mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan. Yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Ya. Ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita Muna anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakula Dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Ya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brama, Brama kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi lan ndi ingkang ndak upaya. Nggih. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saluka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggo yen durung weruh werdine kang dinanggo, aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana papane kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir, ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka kene. Ya kuwi ngestokake parentahing guru kita dah nyuwang durna. Kinen ngupaya kang tirta pawitra mahending suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanina Kulub. Durna kuwi ora kliru. Pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan.
ya mung ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardi Kengrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan kelawan jeneng kita Kulup Werkudara. Duh Pukulun, boten kinten bilih Paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal menika. Inggih menika kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng Paduka Pukulun. Ya, ulun tampa lan mruhanira. Mula gurunira mundhut Tirta Pawitra minangka pitukoning ilmu kasampurnan iku bener sabab Tirta Pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene maning suci iku tegese bening lan resik. Dadi kawruh kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungsa, mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspra tanpa guna, malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane Kulup sira manjing guwa garbaning sun supaya enggal ketemu kelawan kang sira upaya. Ulun menapa inggih kelamban kula manjing wonten guwa garwa Paduka. Jer Paduka namung alit dene kula bira wageng gedhendi sira lan jagat. Nadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Lajeng margi pundi ingkang kedah kula Mbah Pukulun mlebu liwat karna ulun ingkang sisih tengen iki nggih Werkudara. Miat langening kalanggiwan gelar pandhan moncar tinon ler kekonang surem sorote tan badang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Werkudara. Apa kang sira dulu Kulup? Ulun. Kula kadhi mapan wonten papan jembar tanpa pagut. Miwah kula mboten saged muninga kiblat. Mara ngertas ngestiya marang ulun, nggih. Samangke sampun pono dening kiblat miwah kula semerep warni 8 inggih menika Bramarkata. Putran Denta tawon Gung Gumolong Cahyamaya Retna Muncar Darumaya Adi Rembulan Dadari miwah Kartika Abyur. Rerupan wulung perkara mau sejatine sifat kang linuwih. Dene 8 mau pinerang dadi 2 ingkang papat marang dat sifat asma apengal. Dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu 4 perkara ya kuwi abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srei kuwi hawa nepsu ning raga kayata dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidra saka kareme milik doyan reruba. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna, emoh rekoso, lumuh pakumpulan, jalaran wedi marang pegaweyan, trima bodho waton ngaso, anane amung meneng ngengleng, mula tansah dimungsuhi dening abang, ireng lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelaning ati kang papat mau, sabab ora ngantepi ya luput, dene yen ngantepi ya durung karuwan. Mula yen kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa? Menawa sira nyuwun ngatrangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena
nerak marang angger-angger apa dene kudu netepi idep madhep tetep mantep idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat madhep meper hawa nepsu karben iso wening tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaene mantep kudu nglakoni ing sedya awit sedya kang mengku panarima iku mobah musik ing menungsa mung sak derma kawula namung semindhe dhateng kersaning Hyang Sukma tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kasiku dening Gusti mengkono muluk munggo panjinging ngelmu wondene suruping ngelmu ya kuwi setya legawa sabar narima berbudi bawa leksana setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriye dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepo-tepo marang sak padha-padha sabar narima tegese sabar iku den saranta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa dene narima ya kuwi tansah ngenteni sih ing Hyang Sukma awit ing tikat pusagah nglakoni bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodheng urip lan mati berbudi tegese demen tutur becik demen madangke wong peteng wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambeke sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduk ing karti sampika dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpadha dene dumadining menungsa iku saka pepatrihing Gusti bapa lan ibu Gusti maringi cacah sanga yaiku kang awujud panca indriya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulub ora kudara kabeh piwulang-ulun iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran Tirta Purwita Suci lan sira uga wis ngawuningani sangkan paraning dumadi sangkan paraning brungadi sangkang paraning dumadi sanga perkara papat saka bapa papat saka ibu tumuli kapanjingan sukma dene sukma kuwi paringane Sang Hyang Mahanasa ya Gusti karya jagat merga saka sukma ing satemah titah bisa kumrimbyah bisa urip ana ing alam padhang mula ora aneh lamun ta wis titimangsa koncatan sukma bakal nglumpruk tanpa daya ngibarate kaya dene bathang ing ngatang-ngatang Werkudara ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula namung kemawon kula boten badhe medal saking papan mriki Werkudara wonten dawuh kewajiban kasatriyan kudu tetep kita sangkul durung paripurna nggon kita madheg minangka satriyaning jagat mula tetepno kasatriyanmu linandhesan ngelmu tirta pawitra manding suci satemah saya komplit nggon kita bakal gawe tentreming jagat sawigung menawi ngaten kula kedah tetep medal saking telenging samudra ulun ingkang bakal ngedalake kelawan jeneng kita sawise metu saka talingan ulun kita bakal ulun sawatake enggal metu saka samudra kene nggih Werkudara gimbal manyar-manyar duk neng tunggal wana dadi alas dadi wana ngapa Janaka lha kok dadi tanganmu nyekeli ukiran keris ki apa oh aku ngerti yen to kowe ora trima
kakangmu takon jegur telenging samudra mbok sengko Begawan Durna bakal gawe kapitunaning kadang Munjadipati. Ora Janaka ora. Maraya dinteno ning pinggiring segara. Mengko Surapsarya Werkudara lan jedhol saka telenging samudra aku melu mati ning segara Janaka. Saya mangulun lakuning srengenge. Ngancik Sandyakala. Ing antariksa wis katingal kuning gemrining, cahyaning candhik ayu angebaki ngantariksa. Dadi gumaregel penggaling Sang Begawan Durna. Parandening mangke tinenggan panengah Pandhawa Raden Arjuna. Mila sigra nyaketi telenging samudra wis wanci Surapsara Sang Werkudara dereng jemedhul. Andrapati Sang Begawan Durna manjing telenging samudra. Werkudara. Ayo Janaka takonono saiki kakangmu. Kakangmu takonono. Entuk apa ning jering samudra? Werkudara. Durna bapakku apa? Wis ketemu sing kok goleki, Ngger. Tirta Pawitra Maning Suci. Wis ketemu. Loh, wis ketemu Tirta Pawitra Maning Suci. Ya wis. Oh, syukur Ngger, syukur. Malah aku ketemu karo dewaku Sang Ruci Bathara. Ing wis paring wejangan kawruh kasampurnan, kawruh panunggal. Sarta kawruh ya kuwi dumadining menungsa kabeh wis kacakup dening Werkudara. Ah, syukur Werkudara. Aku melu seneng ya, Ngger. Mula kang sangka kuwi Durna bapakku. Nadyan akeh ingkang padha ngrasani. Nadyan akeh ingkang padha ora percaya marang Durna bapakku. Nanging tumrap Werkudara Durna guru sejati. Tumrap Werkudara Durna kuwi wong kang madhangake uripe Werkudara. Kuwi ya guruku, ya bapakku Durna, bapakku Durna guruku.